Ayo,
Wes bisa dadi wujude jalma manungsa. Jangan sira bakal sujud tarak ya, Ger. Dene ayo seneng sira semarang arsane ingsun ya, Ger. Dut, berapa? Ya yang kan mau gue kan. Ya yang loro kan mau gue. Aduh, batur yo Kali-kali lah. bunga banget sadurunge megale ingsun. Ati mah. Apa sing tak arepake dina iki wis bisa kasempatan. Iki mah ora. Lho sawanku. Ora ki mah ora. Sing kepengen dadi putra kali. Dina iki bisa kasempatan. Tak kau wujudnya kewan macan sing gede banget. Sing tau ngake sajroning sanggar pamujan. Ger. Dina iki ingsun bakal dudu asal-usul kuyuk. Nanging Ger, sajroning sundut asal-usulmu, ingsun bakal wene tetenger marang jeneng sira. Dina iki ingsun bakal wene tetenger marang jeneng sira. Daya sira bareng yo, Ger. Makanan tak saja. Ya, kabeh. Dan setelah menikah, asal kawan baca. Kisah makan kan, sama yang masih turun. Ya siap, makanan tak saja. Ger putra guru. Pancen bener ya, Ger. Asal-usulmu teko wujude kewan macan sing gede banget. Sing tau ngake sajroning sanggar pamujan. Nanging dina iki wis bisa dadi wujude jalma manungsa. Ya wujude wujud boyo, Ger putra guru. Sedikit kan, dekan. Ya kabeh, Ger. Ya siap, barangan, anak sembah. Iya nyadiya. Yo, Ger. Pangestu dusun Tomboyo, Ger. Nanging ora liwat suja pangestu kanjeng Tampanono yo, Ger. Ya putra. Sedikit kan. Yo jeneng sira Rama Saudara. Ger putra Kuludoyo. Dina iki bunga banget yo, Ger. Sajroning penggale Kanjeng Hyang, Ger. Kanjeng Hyang ing jaman kala samangku kepengin duweni putra Nalendra. Dina iki wis bisa kasempatan yo wujude kowe, Ger putra. Nanging Ger, jeneng sira Mangardanana. Dina iki jeneng sira kudu tumuju sajroning karang perdesan. Sajroning karang perdesan yo, Ger. Ana salah sawijining wujude kembang mawar putih sak kembaran. Nanging jeneng sira kudu seperti salah sawijine yo, Ger putra guru. Makanan tak saja. Iya, Ger. Ya dos setelah menikah. Ya dos tak kira berpisah. Jika kan merdek sasmi direkam bangsa. Makanan tak saja. Pancen bener yo, Ger putra. Iya, kepiye. Bagus ya direkam bangsa. Apa calon bojo makanan tak saja. Ger putra Kuludoyo. Jeneng sira Mangardanana, Ger. Apa kowe wujude kembang mawar putih
nanging jangan sira kudu iso methi salah sawijine yen jangan sira wis bisa methi salah sawijine jangan sira kudu iso gawa calon bojomu sajroning alas buruk nanging jangan sira kudu iso mangsa calon bojomu yo putra Budoyo ayo apa nek bapak tolongkan setelah menikah mangsa jalan bojo Ger putra Budoyo jangan sira mangarteni ngono ger yen jeneng sira ora tega mentolo mangsa calon bojomu jangan sira bakal kesiku marang Sang Jawata nanging jeneng sira bakal bali maneh dadi siji macan gede ger putra nanging ngene ger dina iki jeneng sira aja nganti sesolan ger dina saiki ayu jeneng sira budal sadron kalep Numpak sepeda jangan diputar, kalau diputar besar rodanya. Anak muda belajar pintar, kalau pintar mahal harganya. Ya bojoku loro sini ambari kabeh sudari. Iya, Kak. Ya ketika kabari dine iki ya. Ya dinaik kita dari hati loh, Kak. Ya aku ki sebagai masih pemainan. Ya dine iki aku itu Surabaya. Ya nanging aku ki wong loro sing nyambut gawe ning kene. Iki jenenge ini iki yo ono lho, Kak. Ais pasti ditene ae ya. Selamat pagi Pak. Ya selamat pagi. Bari iki siapa ya? Kebon.
Buat, tujuannya buat. Ucap kedamelan. Ucap gamelan. Macan. Ayo tangi lur tangi. Ngomong tangi. Kukia tangi. Tangi. Merem Selamat esok-esok. Selamat pagi yuk, buat selamat esok. Ada pelacir. Dari kayak siapa ya? Hah? Ini kayak siapa? Jongos. Mas. Hujannya Jawas. Oh, cal kedamelan. Oh, berarti bos. Dari kalau kebun ya. Enten lah. Anggap merem. Aku mau ngomong. Merem wes. Enten yo. Oke. Ada buat enten yo, Pak. So, kedamelan apa? Ya kayak biasa deh. Oh, kok biasa nih. Kalau bersih kandang kok. Ya, kebon. Saenten teh, Bon. Apa dia? Biasa buat kamu mesti bayaran. Bon. Bon. Iya pesan. Biaran deh. Dia mingguan mawon. Berapa bola ya kebon? Mingguan mawon. Mingguan. Iya. Kalau minggu, tetap biar kita biar penuh. Nek mingguan nanti biayar petung dino penuh. Benar. Tahu. Tak kono PJS-nya kerjaan. Itu punya nih. Jawa sekarang ke apa? Ah. Ya penuh, ya penuh. Oh, penuh-penuh itu lebih duit cocok. Ya iya. Iya mingguanan mawon, Bon. Bakal cepat. Mungkin Jawa sekarang ke ya. Iya. Ya aku ini bojo loro. Ah. Aku bisa. Bojo lo tuh. Ini beli sampean. Iki kali ini kan? Aku mesti nanti. Tapi nih, Ah. lesih pergi sini apa? Tiap hari. Lesih kisi sudah. Siti Sundara. Yang dia Bon. Ayo, untuk Jawa sekarang kebun. Pak. Kita naik lempoan. Malah lari. Kepisan. Masya Allah. Ya luka lah backsound ini dia. Kita meja satu. Ngerong ndelek ku. Ku nek ana macan ndelek ku. Oh, dan dia meja buat nentan pelanggan monggo sampai disediakan. Ayo, ukuran Jawa sekarang kebun. Ayo, Bu. Bu, monggo, Bu. Mas Pajar berat. Tambah sini, Bang. Oh, dia. Ya mungkin Jawa sekarang kebun ya. Ah, Ya aku ini sebagai mandi pengairan. mati pengairan. Ya gini ki aku itu bukan nih. Ya, Iya. Ya nanti bojo